Asli dah. Asli kuwi. Apa ditapuk nang muni atah berarti asli. Nah, asli to, muni atuh to. Ngopo mambu apa gak kok mambu? Kucing. Wis tak omongin nek untuku ki beler. Ya nah, tapuk. Kendange dites itu tong tak. Miki muni ora? Ya jajali. Pak Bambang tuku gedang iso ta ra? Pak Bambang tuku gedang. Ayo, ayo. Ki Nganggo kendang. Iya, iya. Bisa. Jam 4 kruget-kruget. Iya, jam 4 kluget. Ayo iki pisan kas. Mbak Eka adoh ora dienggo nggo heman. Mbak Eka uget-uget. Eka uget-uget. Wih, uget-uget sakmene gek jembarane sepiro. Kene nok Eka uget-uget. Ketoke nek karepe kok cocok lho, Cuk. Nggih, wong dik mau wis wianan kok. Mosok? Sudah nyampe mana? Nah, terus kula balas Piye? sampai di hatimu. Terus Eka balesi piye? Eka ora ngantek balas wiane marsih mlebu kok. Piye? Piye marse? Wangkel ae geder terus ndak sapa jebule marsih kok. Santai di mau tak talangi, santai. Kene. Oh, Mas Jolan. Mas Jolan. Oh, sayang. Kok bablas ning kelek lho. Oh, my honey. Oh, my darling. No smoking. Oh, red. Very good. Kowe iki dadi bambangan etok-etoke. Lagakmu sing gagal aja kemayu. Dadi bambangan Ketoprak. Dadi bambangan kula sing dadi Wong wedok sing role wedok. Anu, iki pura-pura ya sampean edan aku. Wah. Kaya ketoprak Wahyu Budaya Kediri, Puja Sewaka Aris Narsiam. Wah, kowe mbok mau mbok peksa aku terus langsung dimiki aku gelem ngono ya. Ora Maksudnya iki dimiki iki lho, Pak. nek ngelak ya ta. Biasane senenganmu lak banyu apa to pertamax apa pertalit. Saiki wis ngaleh aku banyu aki. Ben wedi ngomongi ben wedi ngono lho. Awakmu dadi misal dadi cakil ora usah macak lho. Ngapa? Kok nggo masker ngono ki nyapa awakmu? Iki mripatmu ora tau didandake to. Ngene kok masker yo trae merongos ngene kok. Kan enten to zaman Covid riyen biasanya nggo masker karakter gambar Witi terus gambar Dracula. Asli ta? Asli kuwi. Apa ditapuk nang muni atah berarti asli. Nah, asli to, muni atuh to. Ngopo mambu apa gak kok mambu? Kucing. Wis tak omongin nek untuku ki beler. Tapuk ya geten. Ayo nok bacutke pun Kakang kepengin mirengke swaramu. Jangan kau tinggalkan Dinda. Tidak mungkin sayang. Kapesanku Ayu. Ketoke digandrung ketoke megah ngono kuwi gayamu. Lho aku ki jual mahal wong lanang sekali-sekali mbem-mbem. Gaya. Mosok aku torok terus. Alah
Kok iso torok karo wong wedok? Rai iki model ngene nek ora torok sapa sing doyan Mas. Iya. Mbok yo gelem to, gelem aku isih ijen lho. Pak De Jolang. Apa Sik mama mbok undang Pak De. Lah, Kok gek pacaran nek ngene. Pak De nyuwun ora penak. Kudune Kudune ngundang iki kung. kok gong oh ketuaan. anu Jolangkung apa? Aduh. Jalangkung. Yo ngundang iki lagi sing ngehit ngene iki. Apa di aak? Apa eek? Alah wis suwi ra eek. Sayang anu Kanda mbek Dinda. Oh, Kanda apa ambek Dinda? Ya. Wi. Oh, ya oke Kakang Mas Keranda. Dadi Kanda ora nganggo keranda. beda ta kuwi. Beda nek keranda iki nggo mikul mayit, nek Kanda iki sayang utawa Mas. Oh iya. Aduh, Kakang Mas Batang apa sayang? Sayangku ngono lho. Nek sayang ki ora usah dikeki batang. Banget ter anu apa kuwi? Apa atiku ki anu entang-entang ngono lho. Oh, anu saking cintane. Cintaku banget. Dadi kaya batang nyawange ya. Paling bagus dhewe kaya Rizky Bilar mau. Rizky Biliat Biliar. aja mau sogok bal. Biliat. Kok lemu muni sogok bali lho. Kok yo Janganlah engkau bercanda selalu dalam wong ayu. piye Kakang Mas wong kakus Bagus. Kakang wong bagus ki tak singkat dadi kakus ngono lho. Kakang Mas wong bagus sing Lah. tak tresnani. Aku sepurane Piye Kakang? ora bisa suwi-suwi manjing ana ing taman kene mergo Mergo kepiye Kakang Mas? aku ki tumuli anindakake dawuhe Kanjeng Sinuwun Prabu. Panjenengan numindakake dawuh Sinuwun Prabu menika kedah pripun badhe tumindakaken menapa? Aku kudu gawe Gawe tentreming warga situasi kene. banjur panjenengan dados tumbal napa dados bekakak ingkang dados sumber to ing panguripan masyarakat mriki? Maksudnya pripun? Kok maksud dadi tumbal apa bekakak ini to, Kak? Lah jare diutus ke Sinuwun Prabu Kanggo ketentreman desa. katentremane desa kudu dikorbanke apa piye ngono lho maksudku. Kita kok kaya bener omonganmu ya, Kak. Biasanya desa tenter nganggo tumbal. Lah enggak hanya lho pawan dagelan kok sajen ngene iki. Kaya sajen iki ora komplit nek ora ana takire. Takiri sapa? Bocah kaya takir tumbuki sajen pas. Kok ngono to? Aku ya takir. Iya. Ndang isen ono. Lah. Iki cara wis nganu tak tewenanane. Sorry ya, yang sorry ki bubuk sik nggih. Ngono kuwi lho, mbok ya siji wae karo aku. Karo aku apa karo Beni? Ngene lho, Nok. Piye to? Aku ki sabar, awakmu ki ayu. Ya iki sonek kira-kira tuwa ya kaya iki. Bae urung tuwa kok. Lah aku lak ya misal katresnanmu mesti aku lak ya kaya kembang ning jero atimu. Ora trimo ning jero ati kaya kembang ning pot. Heeh. Lah nek aku dadi kembang panjenengan sing dadi apa? Ora sandadak takon pun Kakang mesti bakal dadi tawon. Lho lah sebabe ngono. Ngentup. Apa yang ngono? Ndak dina mesti ngentup terus. Lah nek Iya, aku jelek Sing dhuwitku di- 100 mau. wong dagelan kondang kok mikir kaya ngono. Engko disawur karo Pak Lurah Genti lho awakmu. Apa? Sawer. Disawer. Sawur ki wong mati. Ayo, aku dadi tawon, no. Sing kaya senengane Mbak Marsih mau. Iya. Nek aku dadi kompor, awakmu dadi apa? Aku mesti dadi sumbune. Kok iso? Sebab Ben iso undra-pundru. tak kapuk sisan malah.
Saking gemes lho. Iya aku percaya tapukanmu ki ora mergo gething ning mergo gemes. Iya. Nek kaya Pak Lurah biasane lak tindak ning ngagem titian. Iya. Katitiane paling ora yo apa kuwi Fortuner Pajero lan liya-liyane. Nek misal aku dadi kendaraan apa kuwi ambulan. Awak aku dadi supire. Lah mayite sapa? Kowe. Woi, Anu sorry lho Pak Igit. Ngopo aku padha usul barang. Aku kok ndagel mbek sapa? Ora. Aku mulane aja takok ah. Aku nyawang kene iki wis kaya gendoso malah. Anu kaya ambulan iki mau lho. ini kok kaya gendut. Kok rasane ora usah takoni aku agak serius sekali-sekali. Dagelan iki nek wis diparani sinden ayu iki mbarke ben sakolahe. Endi mau bocahe? Lah iki wong lho. Masane omongan karo sapa sing ngelokke takir, ngelokke bendosa ibuku mbiyen nang nglairke aku direwangi perang cakil kok iso. Masa Sabil. Perang sabil. Iki nek omong ati-ati wong lairno iki perang sabil, ora perang cakil. Ana mboke ape nglarani terus ana ngene-ngene. Apa perang sabil? Perang sabil ning dikon perang sabil. Lah kono wis nglairke perang laku. Malah ngeri. Kisah lairmu piye? Lairku ki ngeri Pak. Kok iso ngeri? Di USG yo ganteng, jos, irunge mancung. Gek wayah lair terus listrik mati. Ape dikon nyang rumah sakit urung ana montor desa ke sing siagake urung ana. Bapak ra duwe apa-apa, listrik mati, Bu nglarani bapak ra tegel. Gek lairku jare sungsang. Sikile sik. Dirogoh bapak tiba cangkemku. Terus Uret bayi lahir ngwek-ngwek gek makku malah nyawang ora ndang napuki cangkem malah muni urip Pak. Tak kira lairmu ki mbiyen krana wahing ibumu. Krana wahing aku umbel apa piye? Kok geting aku. Berarti lahir secara normal. Aku normal pek sangang sasi 10 dina. Sangang sasi 10 desa. Apa? 10 dina. Lho mbok kuwi anggere wong nganggo piye kok sangang sasi 10 desa. 10 dina. Iya, 10 dina. Bocah ki cerbang-cerbung gregetake tak tulis lho. mau kapake? Tak tulis. Cek tulis mangane buku. Sasi 10 desa lah mbokku totor ngono lho. Angin lho. Dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu biyo. Alhamdulillah saged rawuh wonten ngarsane warga Sidoasri. Bungah kang tanpa upama lho menika kula saged nderekke panjenengan melih. Aduh atase kula iso nderekke Pak Sigit ngene iki ya wah kentuk wahyu apa aku ngene. Wahyu pamong sejati. Tenan. Nggih. Andek kuno aja rungokno iki lho, rungokno Eka lho. Nggih kula melu aku wis seneng ra karan kowe iki melu aku ngresula. Lho Mbak Eka iki wonten bintang tamu ya tetep seneng gek daleme pundi sayang. Daleme jenengan ki ndi? Awake dhewe jagongan ngene iki gak ero ta awakmu jere beh petuk tenanane. Omahmu ki lho asline ngendi? Omahku Sragen. Sragen ki atuh-atuh bintang tamu. Iki tasih sinten? Ya tasku to. Bintang tamu sangune. Wah, cek kecil. Lak mirang-mirangne to ngene iki jenenge. Kayak bintang tamu sangune nek warneng. Bintang tamu ki paling ora juwet. Anggur. Lah tasmu isine buku arisan tok kowe jane dagelan apa Bang Manol, Bang Titil. Bang Manol. Ya iku ana catetane Marsih, Darsi. Mau iku mau tak panane rene apa nage Marsih kok. Nah menika suwan wonten warga Sidoasri dalam rangka acara sedekah bumi. Sedekah bumi lajeng ngiras-ngirus 17 Nggih. Agustus. Nggih ngerti Bu RI. Ngerti karepe ora 17 Agustus Taruna Sedekah Bumi dadekno siji. Ya wis kudune kuwi acara sing sak wektu, sak momen direngkuh dadi siji dikumpulke ben persatuan iki saya raket warga masyarakat kene. Sing kandha sapa? Lho, wis genah disungkuyung bareng-bareng. Karepe loro dadekno siji ora kaya ngono. Lah piye? Ngirit. Nah, iki nek ping pindho acara loro bayar pindho. Ngomong kok kaya ngene. Bayar ngene kan bayar siji acarane loro. Angken petinggi pinter kok. Ndongake napa dhateng warga Sidoasri mriki Mbak Eka?
ndongane muga-muga saya guyub leh rukun. Sing tetanen asile saya melimpah ya, Mas. Amin, amin. Rezekine saya semulur. Panjang rezeki. Nah, panjang yuswa. Panjang yuswa, panjang rezeki, seger waras, rezekine ya lancar. Ibu-ibu ben ora mbagel bayar bang mekar. Enggak ngono nah, Mas. Wes. Ning endi jenenge bersih desa iki sok wis arang ditinggalke. Ning aku mesti sowan ning masyarakat Tuban. Mesti gelar ringgit, gelar wayangan ya toh. Ketopraan terus apa meneh? Ono sing bikin campur sari. Masyarakat warga masyarakat Tuban wis menjadi tolok ukur penonton penikmat seni tradisi. Tepuk tangan warga masyarakat Sido. Asli. Jadi tolok ukur mesti penonton wayang terbanyak mesti Tuban. Tuban ra ono tunggale nok. Penontone pirang-pirang nanggap lu arang-arang. Cakrane kan dadi tanggap ning Tuban terus lho. Lah tapi kan ning kene agek iki ping pindho iki. Urung ana wong sunat nanggap Mas. Sesuk ora apa-apa sunate meni nanggap aku. Heeh. Awakmu melu disunat sisan berarti. Aku umpama kepengin sunat aku duwe bebono. Piye? Awakmu sing nyunati. Gek pas bengi iki aku urung sunat. Ya, wani ora? Iya, tak sampai pok. Ora masalah, ayo. Aku sik ta wedine gak gila. Nah, bener. Gila-gila kok rasakno. Iki mulane awake dhewe bersyukur iso ketemu bertatap muka kene iki sing jenenge Sido Asri. Kecamatan Kenduruan. Matur nuwun nggih Mbak Eka nggih. Ampun kapok lho ya, melu Cakraningrat. Dek bengi Cakraningrat iki Cakraningrat. Lu karo kowe bareng jalu kalih kula. Mayang paling rekoso, Jo. Kok ngoten. Wayanganku bayu piye Dek dalu niku. Bayu. Sabet tanggungan keringet aku. Luar biasa sampai jam 11 kok jam 3 gak limbukan lho. Iku sing diarani wayang suntuk semalam. Nggih, sembah nuwun berkah wayangan ning kene. Ketitik aku urung bedol kayon wis dipanggi karo Pak Kades Sido Mukti, Pak Haji Slamet. 28 Oktober dibunderi wonten ing Sido Mukti Kenduruan. Nggih ngagem Mas Jolang napa anu no aku ketoke repot iku acara Sumpah Pemuda. Awakmu berarti kuwi ra iso melu ndereke Pak Sigit. Ya engko sing kono tak geseri esuk supaya bengi aku iso wayangan. Oh, iso wayangan. Kono rencanane Sumpah Pemuda iki bengine. Ning kok iso tak atur wong aku abot masyarakat kene kono. Tenan ya? Tenan kuwi. Tapi kita kok pas Pak Slamet orang ngundang kowe. Bu Slamet wae sing WA. Oh ya wis. Apa enggak Bu Slamet? Bu Slamet ya ora jare. Lho, ora jare. mau sapa ta? Kok gek Marse? Wis tak kenalmu kene wis akrab karo Marse hae ya ta. Esuk melu Marse. Anane akrab yo ora kok no ya perkara ki angil bayare kuwi kok. Mbak Eka, nembang Mbak Eka menika kagem Pak Parmadi sedaya tamu undangan, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak dan Ramil komplit menika. Wonten pamundutan Podang Kuning Gubuk Asmara. Menika ugi pamundutan saking Bapak Haji Sukandar Sari Ngembat Singgahan. Nggih. Ya digarap tayub, digarap tayub. Mriki niku nggen tayub, Mbak. Tayub. Nggih, angger Tuban tayub. Tayub cara Tuban nggih. Nggih, tayub cara Tuban. Nggih, bapak meka tayub pernah ana nek Bojonegoro, terus Itu. Jawa Timur iki maneka ana Tuban. Lamongan, Malangan, Tulungagung. Kaya akan budaya. Sragenan yo ono. Iya, Sragenan yo ono. Nek omahmu ngendi to, Mas? Walah omahku tak dol. Rembang dene tanggoku kan. Cakete Pak Ige. Oh, cakete Pak Ige. Iki ana Bang Pasar terus ana omah tingkat kuwi. Lah gurine omah tingkat. Ya, gurine no. Tak kira ya omahmu tingkat kuwi mau. Tanggoku, omahku cilik isor wit taru lho. Sing cagake akeh wis ya. Ampun kandhake to Pak Ige. Cagake oke pripun to cagake papat terus. Alah, Jolang iki omahe cagake 28. Dagelan mampu kok. Modifikasi zaman sekarang Weh, jelas lho dekne kreatif kok. Aja gugu Pak Ige omahku cagake 28 gek ora perkara apik. Lho piye ta, Mas? Kek ndoyong iki kok tak jagaki ndoyong nang tak jagaki wingi bar salat Idul Adha malah ambruk. Sujud. Ngono kuwi ditali ae.
Ditali. Tali piye? Dol bakul areng. Alah, kok yo dolke areng. Ora. Dipun bawani Mbak Eka. Nggih. Nadyan. Ade bawa berdua. Oke. Duel. Ora ngarah aku mundur bawa kulino kira kok. Oh iya. Niki non sewu tenan to. Kira Awal karir sebagai pelawak itu dia penyanyi hadroh. Mulane aku ora doyan iwak asu. soalnya larangan ya Mas ya. Larangan gak. Tenan wis belas ya. Wis tak kiri iwak asu celek sing gebut aku. Pancen angel omongan karo penjegol tutup soda ya ancene. Suwe ra tau krungu tembung gebut. Apik. Nadyan wujud temong paksi. piye ja? Suarane piyayine jan rambuak belas elok saestu. Tenan ora? Iya, aku nek ngomongnya bloko aku. Alah jare mau koyo takir. Ora kon nek mau, asline sing koyo takir iki lho. Sapa? Sapa kok ora? Ngono kuwi ra oleh iki sahabatmu. Ya sahabatku. Jare sing mbok cintai. Lah kok koyo ngono ngomongmu. Ora ana takir ki ora kok ala. Apa-apa ki nek ora ana takir ki ora ana sing diarani syukur. Takir saka taker. Menungso ki digawe padha jinatah beda rezeki nggone Gusti Allah menungso wenang goleki ora wenang nakeri. Alah kakek ngomong. Omongane arep ninggal weling ki jan. Kayak ngomongmu Meninggalkan pesan, meninggalkan moral yang baik loh, kata-kata dan apa pesan-pesanmu yang ya ini baik. kalimatmu ninggal weling gak kaya aku sesuk wis gak ono ya. Lah pareng mbok go mulih kok lak yo ora to mesti mbok tinggal kene. Oh, iya. Masa omongan mbok dilat wis yo. Iya ya Allah, iya ya. Bubuk sik ya yang ya. Masa Mbak Eni karo panjenengan to? Ih, Sadar apa ora jane Mbak Eni? Pas mendem. antek eni mah ngalih marsih aku. Oh, Sing mesra aja karo Mbak Eka sing mesra. Lah. Ngene iki ora kelingan karo Mbak Eni ya. Alah, belas. Heeh. Ngopo no? Kok keri-keri Terai pertama keris wis ora ya. biasanya aku lek keri kang ngene akeh ngono lho, terus merinding-merinding nek demit lho kok. Kowe padake setan ya. Aku mbok anggap ganggon ngono apa piye? Ganggon. Kamu selalu menghantui hatiku ngono. Lalalalalalala. Telek. Dilem gak gelem. Nek dirayu cahayu wis kuwatir aku. Ngapa kok kuwatir? Tahu dikon ngono ku ora di-WA. Iya. Lho piye njer? Montor gak mulih lho tak mau iki. Gawa terus. Montormu digawa cahayu kok. Ning ra Wis diwehne wae to apa sing mok duweni diwehne kabeh. Kalau duit 100 wis tak wenehne. Cek gelon neh. Tanggamu eling-eling ae. Ijoli lho Pak Lurah. Wis to kowe jawabanmu mesra karo Eka ya. Halus manis. Alus manis nang Mbak Eni. Ngatik Mbak Eni. Santai. Ono Mbak Eni lho aku wedi kok samar aku kok Ora sang kepiye-piye. wedi, Eni iki tanggung aku. Tenan lho ya. Iya, iya. Kok sampe do jambak-jambakan anu perebutan Rizky Bilar lak ya dadi rame ning situasi Aku kene. bakal belani awakmu. Tenan lho ya belani aku. Lek ora cepot untumu malah kok. Cepot matane sisan ora apa-apa dolan. Mas yo mbek merem ya tetep apik awakmu. Tenan. Agek delok-delok drijine. Piye drijiku kaya ngapa? Halus kaya gedang guling. Lambemu beda. Jaremu ndek wingi ngomong petok aku pisan kok jae. Ora kok. Tenan. Melengak nang ja. Dikongkon ngajari nyinden iki mau. Takok podang kuning dawane piye? Alah.
Oh gak deh Mbak. Lambe lapis. Ayo mulai. nih. Mulai pora. Iya. Waduh. Ngawur. Ayo bocah ngawur. Senengane. Aku bayangke Mbak ini nek Clara bojone ya ngene iki. Oh ya dilarang biasanya nak klambine lah kok iso jarine terbagian ngisor lho. Bocah ngawur ki ndase katut e. Ket mau aku mbok rasani loro atiku. Ati kene, Ati ning dhuwur. Ati kene. Iya leh nini. Kayak mbok sabar. Iya Mbak mau dirasani. Ayu kowe, biyen Mbak Eni ya ning saiki wis ora. Jare kanu apa kuwi koyo patok, jare koyo takir, jare koyo dadu ngono Mbak jare. Nggih terusno. Ora muni ngono bocah gawe-gawe. Tenan ngono mau jare aku tetep bela awakmu ngono ta. Aku ki mau dijak ngajari gending kuwi. Ora Apa iso. karo Dik Eni wae sing Aku iki urip budek. Alas. Iki lho lambene iki lho tumpah. Mbak. Sisan ngono Mbak. Iya terus ngono. Aku bayangke ngajar sing lanang Mbak. Iya melu. Cek Dik. Nyapa kuwi iki lho nganggo iki. Sik karuan wong loro kok. Aku ki ngajari nyinden yang aku. Tapi kowe milih Mbak ini apa ikan ini? Lah nek secara normal. Heeh. Masalah enom tur ayu milih iki. Eka. Ning anget iki. Masa anget Mbak Eni? Ning ngepet ndok kaya mateng lho. Eling ora ndokem ndek iki tak kempit kisut. Kowe takon setengah jam kok suwengi are. Aku keturun. Mbak Eni ki sinden kok juragan pitik ondok barang iki. Lah iki wo nek kadung gawa pitik silite kok ngarep lho. Oh mau arep rene. Yang Sherlock. Saiki ana Eka kok yo terusan noleh. Kae bocah cilik guru apa-apa. Enak awakmu rasah marahi wis iso. Rasa ngono kuwi. Ayo jajali bawa. Nduk karo Bude nggih, Pak. Ora apa-apa ayo. Ora pareng purik, ayo. Mama malah pipis nganggur purik. Kiki nek pipis kaya nyigar keramik soalé. Kok iso nyigar Masa nyigar keramik lho piye? Iku mertandake nek isih rapet. Nek ora rapet dari nguyuh dari mak piok ngono. Alah wong mbok rapet neng wong anten mbok empet ngene kok. Saiki kaki kepengin iso nyindek. Ora, aku ki lho ngantek segulung. Pokoke awakmu. Awakmu aja ngono kiwanmu ki isih elek. Coba. Mbak, ngapusi, Ding. Cangkeme ora kena dibubu. Ngapusi. Dia mau ngomong piye? Ngapusi jare Mbak Eni salah saiki wis aku tetep milih awakmu piye-piye arep piye tak milih awak. Piye? Ndase keri. Kok gereng kok ndase keri? Lho dadi apa? Kedadi apa? Aku kok malah kaya Marsi saiki. Enak to marse ngono kuwi. Jilbaban. Kuwi rambut wis suket. Rambut. Warnane merah lho. Ya aja ngono kuwi aja dibanding-bandingin. Yang ora Sing aku biyen-biyen banding-banding. saiki Iya. jare iki arep sing hidup semati karo aku. Wis hidup pokoke aku. Hidup. Ya wis, ya aku tak nonton nek Roman misal karo Mbak Eni kaya ngopo. Upamane lho ya aku mbok moi terus golek sing lencir dhuwur ngono. Oh padha setugele kok ya mbok milih kono lho. Pancen senengane dhek-dheke kok. DG iki apa? Dua gendul. Ora ya wis ora aku aku entuk awakmu wis alhamdulillah pokoke. Iya. Tenan lho. Iya ya. Ayo. Terus coba Mbak Eni. Ayo bobo yo. Paswenggan kula lana. Pokoke kamu milikku, Wong wedok genah purik kaya ngapa gerbok kenekno ya. Aku nyawang ngene iki kok Roman Mas aku Mbak Eni kok dirambat ditekek. Kita kok ya bener kuwi ya, Kak. Cepungan lho. Mbak Eni iki kan penyayang lho, penyayang kasih makhluk hidup sama alam. Jadi sesama apapun tetep disayang. Asline aku ya welas karo Aku dhek. dipadake tekek yo ni. Lucu lho, lucu imut ngono lho, lo cangkem. Imut ngono cangkem. Ndek biyen mula enten
Aku lho iki sementara cangkemku do dienggo contoh wong selagi model-model lho. Iya piye? Cangkem lawang do ngeblak cangkemku. Cangkem cendhela ngeblak cangkemku. Ya, iki pomo sesuk lambene mbok go mulih gak apa-apa, Dek. Gak apa-apa. Tak gawe lambe sumur sesuk ben dijeguni wong-wong. Aja, Lho, digawe apa? Nggo Apa ngerok yang- letong ae. Anu no sandase ae nek mangap gadah laran ya. Baru itu dibuang sisan. Oh lambene ngene kok lho. Lah iya to. Lambe ngene iki angel lho, sok kok dikersake Pak Lurah lho kene sok dadi monumen kono dicor sak lambene kabeh. Bocah iki do ngenyeki aku 2000 selawi ra iku nggo gambar dhuwit 50 lho. Masa? Ngomong sapa? Sing ngomong sapa iki rencana nggo gambar dhuwit 50 tik iku. Tik. Iya dadi aku malah seneng Piye? dienggo kerokan. Dinggo ngeroki sapa? Dienggo ngeroki wong. Sinden apa yoga? Ya sinden. Aku nek umpama ini sing kerokan aku meneng ae wong dhuwit. Melorot tekan ngisor. Lorot teko ngisor nggih meneng ae wong dhuwit. Ngono ku terus kerokan bar glegen ngantuk aku diselehno kene ya meneng ae wong dhuwit. Selain nanti? Kene. Delalae dhuwit njeblok Terus ning telek. kok Ya meneng ae. meneng ae wong dhuwit. Kaya ayo yang terus. Masaku Coba golek-golek. Mbak Eni. Mbak Eni. Goleki si podang Ya mbok ngono sing adil umpamane aku dadi bebojoan karo awakmu ngono lho. Misal aku njaluk makanan aku mbok tumbaske apa? Makanan sing Mesrane Kang Rejo. Paling ora awakmu yo tak tukono makanan sing lagi ngehit apa makanan sing lagi hit? martabak. Aduh enak martabak sing apa spesial ya. Iya. aku mbok tumbas napa, Mas? Santai nek awakmu biasane senengane rak tiwul. Maksudnya sederhana, lembah. Iya gak ono lengone dadi gak kolesterol. Gak kolesterol. Nah yo aku mestine yo njaluk jalan-jalan. Eling-eling to. Mesti njaluk aku ning sing adoh. Kok heli kaya gendek. Iku lho sing jalan-jalan jenenge sapa? Hiling. Iya iling-iling iku lho. Kok heling-heling. Aku jalan-jalan mesti mbok jak ning ndi? Yo tak jak ning anget numpake Pajero. Tenan Iya. Pajero nganget lho ya. Ngendi, Mas? Santai. Kok santai? Ning segitiga bugel. Kok ning kono tok? Iki genah nggawa to sampe dodol es. Aku yo ngono terus bar dolan mesti njaluk tumbaske perhiasan yo. Las. Perhiasan apa Tumbaske kalung. gelang karo kalung. Waduh terima kasih lho. Ah santai tak tukono gelang karet. Kelang karet gue jebret tutum. Kok senengane beda Ora ya padha-padha. Coba Mbak Eka. Nune. Eka. Eka. Ngono kowe. Ibu. Ibu bunga ing atiku. Yang ditelake. Ini Ora sapure. nyanding. mesrane ngono kok. Apa Mbak Eni kurang mic ya kok iso. Tombo. Nyapa Mbak Eni? Tak ewangi sisan. Rala. Ngapa? Niki piye nyekel kok ora tangane malah sikile. Ngene iki terus piye Lah Jerman? gue Kak mau Lah terus ngomongin. jaremu tak ngene muni matus ngapa? Wis tak omongi aja nyekel sikil. Aku milih ngisor, Mas. Milih ngisor ya engko. Iki anggere mbok cekel sikile iki mesti manuke mlengak kok. Wong Indian. Apa kok ono manuke? Manuk iki lho, gambar manuk kira ono gambar manuk to. Gambare manuk. Oh motif jari Ya. Oh iya. Podang kuning pamundutan. Ya. Wah. Sembah nuwun menika kanca-kanca Cakraningrat Fans Club CFC komplit menika do nenggani. Iya, Mas Kimpik,
Bu Ning. Mas Kipit, Mas Ali, sapi turute. Nggih, heeh. Saking Singgahan Tuban nggih rawuh. Nggih. Kampret, Mas Pak Kampret, Dirjarno menika pilot Pak I. Oh nggih. Mas Kampret. Bapak Haji Sukandar sak rombongan Mas Gipo, Pak Dadio saking Jatirogo. Iya. Sembah nuwun Pak Dadio yo. Sesepuh pini sepuh guruku ya aja nggih. Oh nggih to. Lah piye to. Enak. Oke. Saking Mbak Eni napa? Saking Bonang nek cara tayub mriki. Tayub Tuban. Buka-buka bonang. Nggih, yo. Apa kuwi mau kodang Kodang kuning. kuning nggih mboten. Gubuk asmara. Iya Mas, buka Bonang Mas. Yo. Monggo Mas Agus Gelundung. Yeah.
Matur nuwun Mbak Eni. Nggih ngeten iki Mbak Eka tayub Tuban alus ngeten iki. Alusan ngeten iki Nggih. dadi Terus mirasa. setelane mik ya terus dieko kaya ngono kuwi. Oh, ngaten. Mula terus bareng krungu swara ngene iki gurine sing ngendang sing pecinan terus keloro-loro atine. Nggih to saja ada kisah tersendiri. Mboten menika Mas Dalang Mas Agus Jlamprong. Nggih, sakniki dadi kiai. Ayo. Lah nggih sami kados Mas Julang niki saiki nggih pun ki lho panggilane. Apa wi? Kijing kok. Saiki. Direk. Aja to. Dadi tayub Tuban iki bentuke kendangane ora kaya sragen no. Alus ngono ya Mas. Alus. Terus intonasimu ki kapiken nek kanggone sindir. Lho. Sindir iku intonasine jok nututi, jok keri, jok ngarep gawe nggon dhewe. Oh, dadi ora Iya. ora plek-plek ora metris. Wes wancine wayah dielengke adan ngono ku tremendek. Ngono ya. Wes kumandang wayahe sembayang ngono kae. Oh iya. Iya. Adang apa adan? Adang, adan kok adang ya. Dadi pemenggalan katane lho. Pemenggalan kata ning tambahi elok, tur suarane rada serak-serak piye. Mosok Jo? Nggih, nek kadung ngoten niku lho, kandhane golek nggon dhewe sindir. Sindir iki golek nggon. Lah nek nggon tembang kinanti kan nalikane ro ing dalu terus sirep kang bol. Ngono apa piye? Ya iku ya iya men. Padha sirep kang. Sinarep kang bal lawan orang ngono kae. Iya, dipedhot-pedhot. Pedhot dadi medhot iki ya mbah kepiye ngono. Mungkin nek pengen jelas nonton tayub buka channel iki Agus Glundung. Oh, ki Agus Glundung nggih mengke kula nonton. Nek channelmu ke isine kok rumangsaku Apa ki? bangsa luar kabeh. Apa to, Kang? Iku channel untuk nyadap gone ndoyi. Langsung nyalake kancane ngono mbok delokan dina. Gak apik ngono kuwi. Mbok ndo aku gara-gara ndelok ndoyi wis WA. Piye? Nobar. Di live streaming ngono ora. Bintang tamune Mas apa? Oh, gawane panitia. Engko bar iki kok nyuwun dawuh Pak Kades, Iya. kanca-kanca Kades ya. Bintang tamu riyen apa? Bintang tamu sapa? Nggih, gawane Berarti aku panitia. duduk rek. Ya, duduk sik ya. Duduk ya yang. Bintang tamune Bintang jadi tamune. Monggo. Sembah nuwun ketua panitiane Mas Khairul Anam. Nggih. Panitiane komplit. Pak bintang tamune monggo Pak niki tesih teng mriki napa tesih teng Tuban niki? Gawan Mbak Eka iki kejaba iso nyinden. Loh, dekne yo pengendang rumah sam. dekane saged kendang to. Wela, kendangnya kan Mas Doyi. Junjungan rene, junjungan rene. Iki ning dhuwur, ben Madi Purana. Lha iki jujur rene iki. Kene maksudnya kendange gorene sik. Ada isik. Nah. Nah. Iya iki. Cah kok iso urip kok mbok gawe ngene iki lho nek kene. Lah, urip digawe piye to iki? Gawe ruwet ngene. Rada-rada rene. Nah. Ruwet lah nek pikiran urip sing slow. Kene. Rada ngiwa, Iki rada sing ngiwa. ajeng ngendang sinten Pak Gen? Mbak Eka. Alah jenengane kulo napa canda wong bocah isih cilik ngono kok iso. Lho. Kuwi mono SSSN. Lho, ki to. Oh, coba ngate gak ngerti. Kene. Aja. Menika pidalem saking seragene pundi Mbak Eka? Sragen ku ngono Sukodono, ngerti Pak? Oh, Sukodono. Desaku ngerti ora? Lho, endi? Apa desane? Jumbleng. Iya. Jumbleng. Desane jumbleng. Seragen daerah lor. Lor. Jumbleng ngerti ora? Ya roh aku. Ngono. Kang Mas Bagus sih mau ta. Arek ngomong aku saka telek ngono. Ora. Mosok sinden saka telek. Lah kudune Telek nek nggonku wangi, gak Masa? mambu. Ya, telek apa sing ora mambu? Ora eneng. ora ana telek kene dikon mambu. Enek. Apa wi? Telek dipoto. Ndok sing paling enak ndok apa? Pitik. Ndok pitik, ndok bebek. Alah ora enak. Lha apa? Ndok asin, ndok boyo. Ora enak. Lho piye ta? Ndok dikukur. Ndokmu dhewe. Rasane bocah rek gregetke kok ya. Kene iki kula pripun? Kendang. Kendang. Mike cekne kan uga jajar kene, nyekeli karo mike ngene. Dina iki mau ndak jarak piro le cah aku kok. Apa to? Lah, Iso pas ngamu awur endang lho iki kembang adoh dong luyur. Mantuk sik nggih aku kok rada bengi mantukku nggih. Meh ngopo? Padha lorone asline, Pak. Ya Ini nah. lho ngene bocah mik aku kok ya Mas aku ya Iya. sambat ae lho. Ora no, Mau ora. karo endang sambat jare kancamu endange nek bengi. Iya. Kanca bos kampling. Iya. Takluk rondo.
Diguyu. Guyune engko nggih. Nggih, yayase kok nek tak rondap lho. Mau mati mau rondap. Ini Mbak Eka. Gendang napa niki? Lho, ciri khas Sragenan. Nah. Oh iya, terus Yo maksudnya tembang apa terus disragenake kan sragene tolok ukur ning kene lagi ngehit kaya to dina Minggu, kaya to kapilut, kaya to ngono kuwi lagi ngehit. dina Minggu ki sing lali janjine ya, Pak. Nah, sing tak tunggu kuwi. Ngomong lali janjine kok. Engko Mbak Eka ngendang karo nembang. Ku sing kedua ngendang tok, sing nembang ben sinden-sinden kuwi. Ben Putri karo Lila. Iki sinden ben do gawe tape riyen Pak iki to sesuk gas desa. Kok sadare seri to nek kancane po enak ngono. Ora, kaya gek do jeladreni. Udahan kok Mas aku. Ya nak. Kendange ditasik tutung tong tak. Mikir muni ora? Ya jajali. Pak Bambang tuku gedang iso ta ra? Pak Bambang tuku gedang. Ayo, ayo. Ki. Nganggo kendang. Iya, Iya, iya. Bisa. Jam 4 kruget-kruget. Iya, iya, jam 4 kluget. Ayo iki pisan kas. Pak Bambang potong rambut. Ayo. Ya. Nganggo iki kendang kok rambut nganggur. Pak Bambang potong rambut. Sing potong rambut tiga Pak Bambang. Sapa wi? Cakile sore mangono. Kok yo kok mabar kok salon. Ayo dikacari. Rambut. Rungokno kupingmu lho. Dek. Kupingem rungokno. Pak Bambang potong rambut ayo. Aduh. Nyapa to? Iku iya. Kok iya piye? Lah Iya iya rambut. Tapi Rambut endi? ya rambutnya Pak Bambang to. Oh iya rambutnya Pak Bambang. Nggone beda. Wah, Janggut. Janggut. Nang dodok Pak terus. Bambang potong janggut. Iya. Terus piye? Ya seragenan. Seragenan ini pertama piye to? Tung ngono apa? Nggih ngenten niku. Ciri khasnya piye no? Seragenan ciri khasnya piye? Ciri khase. Iya. Ya ngene iki to, biasa terus dibuka niku blak entak. Dondang. Oi. Woi. Lah jebule ciri wise ameh kaya Eni ya. Itu aku masa lupa darane karo Mbak Eni milih ndi jane awakmu aku karo Mbak Eni. Aku tetep milih awakmu. Tenan. Eni kae cahe. Ngopo? Kon perawatan ra gelem. Dah terus. Wingi malah rau pempek Alteco. Yo ben kenceng ae. Karepe arep ngelem hidup lho. Oh iya ngerep-lem itu. Ora. Lali janjine pelak. Ayo iki pengendang dengan pengendang Mbak Eka uget ngendang dan nyanyi. Dados. Iya nak. Nyokek Mas nyokek yo ngono lho, enggak. Ayo gendoke kau uget-uget. Nyokek Mas. Lambemu enggak lambung. Nah. Yo. Dina Minggu sing tak tunggu. Ya. Kowe ngajak ning tawamu. Oh yo. Nganti ling sarasane ngene. Ono kene aku Sorong. SMS Lo. Alon-alon. mangkel aku yen kapan siramu masih tak ciwek Halah tiba. lali janjine kandhane
Jo? Pendapatmu ngendang karo nembang. Angel lho iki. Iki angel gek ngendang ki ngopeni tangan, obahe tangan terus golek nada nggon kendang ki angel. Awakmu kok iso nembang, iso ngendang iki pertamane pengalamane ngopo ta, Lho? Iso pengalamane nyapa yo ngene iki kudu Latihan. mikir mergo ning kene potake berpikir awakmu beda apa ndek utek. Iya. Maksudnya Ora dilatih dengan cita-cita, ya. dilatih ngono lho. Pancen yo dene iki anu sewu SDM rendah, Mbak Eka. Mau takoni apa ora ngerti yo. Oh iya to. Presiden Prancis apa presiden Prancis? Lah. Ah sing tau rono sapa? Malaysia perdana menteri Malaysia. Ora ngerti. Inggris. Blas. Uni Soviet. Alah ora tau rono. Telek pitik jenenge apa? Ah lentung, Telek sapi. ledong, Telek wedhus. serindil. Iya toh. Kene ini telek tok. Lek kok ngono kok iso to, Mas? SDM mung telek tok. alah. Presiden Amerika. Ora kenal. Prancis. Ora kenal. Inggris. Ora blas. Telek sapi jenenge. Ledong. Oh, telek pitik. Tak balas. Presiden Amerika sapa? Ayo, kenal ta ora? Ora kenal aku. Lah iya, aku dhewe urung tau buah rono kok. Ape tak wales wedi nek gak dijae, Bro. Mani males wis bayar ki lurahe kowe. Iya, bengi iki gak gawane. Bar iki mulai. Bar iki mantuk nggih. Heeh. Kok tak nggih. Nganti goro-goro. Nanti goro-goro untung ora. Ya, Wis teko sesuk-esuk barang. lapo wi? Wis sing ngusungi terop sapa? Gah besok sing masang aku wisan kok. Iki masang awakmu to. Iya. Heeh, bar iki sing ngedang Mas Rangga Mbak Eka ngadeg nyanyi. joget. Nggih, Kowe siap. neroke jogetane Mbak Eka. Nggih. Ayo. Padahal ragawane lho. Ayo. Darse kok darse. Pitingane Mbak Pit. Ayo, Nek. Oh, Ada berita. Oh, sinten sing kelangan HP niki? Langsung cukup ning gone TKP nggih. HP-ne atas nama Smart Friend. Kartune Oh, nggih. nggih. Monggo. Nonenenong. Janjane kowe nong Gelagapmu sajakmu kriyani Atiku sujangan Kowe kantang karo wanita liya Joget dan nembang Mbak Eka. Nerokne Eka Jo, joget Jo. Mas Jun kok kek yuk. Dina minggu sing tak tunggu Kowe ngajak Pargo iki lho. ning tawang mau Kayak bebek gitu. nganti lingser srengenge ngene ana kene aku tunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok mateni mangkel aku mangkel terus yen tak telepon irungmu mesti tak ciwek lali janjine kandhane alesane Sepawan sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko Iso apa ora awakmu? Ah. Sing jogetan ngene Gaji, Pak. Ngene lho, Jujur rajar lho, kok selawas urip pakai ro iku juga Joget apa jenenge Kak? apa wis jenenge? Iso ngene lho. Kok koyo Lah, rajang mbako iku kok. Lah ngono terus lah kaya ngajar stroke dadi kuwi engko nek saya suwe terampil
api-api ngono. Nek pas setruk wis terampil yo. Terampil api. Omonganmu kok saya koyo Ajar tok lek gak iso gak masalah. Gak apa-apa gak kudu iso kok. Pengen iso ora? Ora lah. Ora lah iso gak usah ajar ngono. Truk pengen lah. Iki monggo sing ajeng kursus setruk mriki, monggo. Memek juket sekitar penyakit. Lanjut ya. Ini juket ayo gatek ke ibu ya. Asik. Jan-jane kowe nang jogetan ngene lho. Ngono iki. Kuwi jogetan Jogetan ngene bingung. kepala coba kayak aku sing nembak. Diabani Pak Iket lho ngene. Eka sik. Ngomong dulu. Kepala, pundak, lutut, kaki, daun telinga, hidung dan pipi. Coba wis yo. Enak ngene kok bingung Mas aku tekan ndas tekan. Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, kaki, lutut, pundak, kepala. Kepala kok ngene piye to? Iki yo kepala kok ya. Angel. Kamu. Asam rangel be guyu. Coba kepala, pundak, lutut, kaki, daun tali, kepala, pundak, lutut, kaki. Kayak wangi ngeruwek. Ora lutut-lututan. Nggih, Jok umumke sing duwe HP, Jon, sampe saged hubungi Majolang. Aku tak bacotke sik lakon ku sambung goro-goro Majolang. Ya kehilangan HP langsung menuju ke lokasi dagelan, monggo. Makasih lenggah meneh. Ora ana sing iso paring pangapura kelawan awake dhewe mung kejaba Gusti Allah taala. Leres Pak Igit. Nggih. Karo Mbak Eka kene Mbak Eka. Genduk Eka. Malah lagi semangat. Ini genduk Eka. Kuwi tanggane Adipati Sukodono. Oh, ngerti ora? Nuwun sewu, Mbak. Aja aku mlaku ngadeg terus kowe nginang ngene mung saja ngino menang. Ora aku ki. Apa ngelokne aku apa? Ora, Mbak. Ya arek ngelokne sindan apa manol ngono ta? Ya. Ora pe muni ngono. Piye? Sindan tak kernet ngono. Aku wis piye to mlakuku masane apa beda karo kancane aku ya niru Mbak Yosi ngene. Mbak Yosi Mending ta. Mlaku yo mlaku biasa ya ta. Iya. Nganggo lambene digeget. Oh. Ben manis. Ben manis. Wedok lha piye to? Lambe agar digeget ketok manis. Iya, nek ambemu coba geget ngisor dhuwur geget bareng. Ayo ra iso mlebu kabeh ngono ya. Ben manis tambah manis. Ora manis iki malah ra karu-karuan kok ya. Sejarahnya kok iso dipanggil namanya Eka Uget-uget itu gimana Mbak Eka? Uget-uget to. Ini perlu dijelaskan. Iya. Pengen ngerti ora awakmu ki jane. Pengen to. Iya. Kok iso wong ki ana arane Eka Uget-uget iki Iya, nyapa? misal perkenalan sing dalu para tamu sedanipun. Derek tetepangan kok kula Eka terus sing ngendang misal dangtak uget-uget ngono. Oh. Kuwi dadi enek sejarahe. Oh, sejarah Uget-uget iki tak nggo moto awakku dhewe. Uget-uget kan ada bergerak to kuwi. Uget-uget kan obah. Nah, dadi aku teko besok ki ora bakal mati selawase. Kowe ngantek-entek wong ya, Nduk. Iya, lek mati lek gene uget-uget. Oh. Urip ta? Iya. Nah, iya ngono. Iku berarti kancane ndok jengkong ngono kuwi ya. Ngomong aku mangsa lembut mangsa reget ngono. Yo, ora. Jengklong benyokot kowe kuwi. Ora. Kok iso
Nggih anu. Kowe ngerti jengklong to, Kang? Jengklong nggih niku to nyamuk niku. Oh iya. Iya. Berarti padha karo basane. Nggih. Cara lor panture basane jengklong. Jengklong nggih. Kados ngene iki jengklot. Apa? Malah kok jengklot iki dudu nek, jengklot iki ra katokan jenggote dawa iki jengklot. Apa to? Aku iki katokan kok. Jengklong. Jengklong. Nah, kok jenglot ku. Jenglot iki sing ning dhuwur kae ora katokan jenggote dawa. Lah apa tak awakmu nang ora katokan kok. Iya iki kok. Lepas adus. Oh iya. Wah iya. Gitu. Sok Jo tak jak dolan ning omahe Mbak Eka. Kowe men ngerti daerah Sragen. Sragen. Kowe ora gur sapa mugur Tuban Jonegoro Rembang. Tuban Jonegoro Blora Rembang. Njomok ngidul nah. Oh nggih. Tekan Sragen. Bonku nek wis jenenge klenengan. Hebat. Lah ngopo? Piye? Sragenan. Weh. Wis wayah jam 12 mudhun ngono kae sing nonton 3. Sing tawur 5. Kuwi mesti ngono. Mesti anggere sing tawur 5 sing nonton 3. Gek sing 3 ku mau sing loro ngantuk sijine lek masuk angin ngono ya. Iya. Kok iya. Gowayang mesti kono. Iya, seni ki ning dinggon endah no. Endah, Elok. elok. Keneng apa dirimu ada saka Sragen piyai kene pengen tetep pangan. Ngono ya. Iya. Ben ra penasaran. Oh iki to Mbak Eka uget-uget. Padha kula niku anggere ndelok storene panjenengan niku lho, enak bintang tamu Mas Jolang. Iki endi to piyaine? Endi to? Terus aku dhewe wingi dijak paiket. Wah, lah kok slirainem rupamu kaya ngene iki. Sliramu kok sliraimu. Sliramu slirainem. Lho, sliramu. Lah kok wajahe kaya ngene iki ganteng tenan lho, Mbak. Niku teng foto niku ganteng, Mbak ya tenan nek. Tenan ganteng. Gak. Enggak. Tapi lek tak sawang lho, misal lek saka kedodoan Heeh, iki disawang. kan rada ora kaya ora mempercayai ngono lho. Heeh. Tapi lek aku nyedak ngono lho, tak iya. Piye no. Kok pengen gumu aku dadi. Saking iki rasaku Kok pengen gumu? ngantek mongkok-mongkok ngono lho lek nyawang Mungkuk-mungkuk Kok mongkok-mongkok. Mungkuk karo mongkok ki beda lho, Nok. Mongkok bombong nek mungkuk ki kudu mutah. Mongkok ki awakmu ki saking saking bombonge. kebeke aku sayang terus lobah. Mungkuk kaya wong apa ngono wae. Apa ra iku kaya Yo saten ngene iki to nek apa meneh saiki wis ana kamera 360. Kamera 360. Derajat. Iku lho maksude sing mari ayu barang ganteng ke lho. Iya, nggo filter barang kuwi ya. Iya, wong aku wis tau kok. Piye? Wayah semayan ning gone inbox iki wonge apik ra tak barang teko ning alam nyata ki aku ya padha ae kono mungkuk ngono. Sing wedok mungkuk-mungkuk kowe ya mungkuk-mungkuk. Dadi remuk ketemu majur. Dadi biasane nek ben disenengi cewek-cewek to, wajahmu diganti no filtere ganti Hello Kitty. Lah terus lama lho Kitty brengose mok 6 kiwa tengene. Lah piye to? Lah ora penak ya apa anane wis disyukuri. Mas ora ya lek ngantek-mantek tetep tangguh kono. Iki aja sembrono lho Kak. Julenge Mbak dapure kaya ngene bojone Cina. Lho anake gue Agus rumah tenan. Kaget mesti. Cina ta Mas bojomu kok iso? Kayak Cina bintu tak dusi terus heman tak ulehke. Tak pek dhewe. Jare kowe ya Cina, jare kowe Cina. Aku Kowe Cina. aku iki mbiyen Cina. Lah kok iso ireng Cina ireng? Kayak gara-gara selepan kopiku kobong ora iso metu. Cina nunggu seleb bareng lho nyapa. Wong Cina melarat kok lho. Oh iya. Oh iya masuk akal. Cina ning melarat dekne Kak. Nunggu seleb, seleb. Pun Mbak Eka badhe timbang napa bebas iki. Aku ya manut aku mung nyoba sing awake dhewe iso klompong loro ngono. Lah sliramu ya Sirari pitu gak oleh to. Nyapa kok besake ini 6. Sesideman ya ora apa-apa. cocok. Sesidemanku berdua. Iya iya. Ya pamuritan kok kanca-kanca CFC, no Mas Ali barang. Ki sing live streaming wonten Sigi Channel. Sigi Channel. Jangan lupa Salam-salam oleh to ya Oh, iya. salam. Boleh, boleh, Pak boleh. Taryono Semarang. Oh, iya, Biasanya boleh. terus Pak Jumiran terus Pak siapa Jurite Jakarta, Janoto. Jakarta, iya. Jakarta juga. Terus teman-teman Pak sapa kayak Tania Jaya. Pak Tarno Tania Jaya. Mesti ningali Lah streaming. iki saka Kanggo awakmu ndang salam gak ono? Pak Lurah Rasdan nggih sugeng dalu salam kalih Pak Sigit sak kanca sukses. Nggih. Pak Warsono Tawangmangu. Nggih. Lam- Bapake sing empul. Bapake sing empul. Bu Sekcam Tawangmangu. Iya. Terus Mbah Yono Tawangmangu aku kenal lagi saiki. Tawangmangu kabeh. Iya, wong Kowe tau minggat 3 sasi ning kono.
Ya gara-gara Bang Mekar mau dek ora nyaur minggat rono. Iya iki sing saka Lampung prei no. HP-ne rusak. Iya wis ora ono sing saka Lampung. Oh iya Mas Kamret pilot saking bandara selamat malam. Nggih. Pilot Mbak iki untuk salam-salam meneh saiki pilot-pilot ke ya do setelane wayang Sigit Channel. Oh iya karo Pak Agus barang. Iya. Agus. Wih. Agus. Pak Agus apa ya? Sing ning streaming mesti ora sing jeneng Agus. Iya. Ono Agus pendek ono. Iya. Sepeda. Sasi di mana? Ade wong loro ya. Wiwitane. Awak musik coba Mas Bu, aku tak mirengke swanten panjenengan ki kaya ngapa lho aku mbok menawa tambah tresna karo awakmu. Yang coba. Alah apike suarane. Kula nganti kok agak ambekan ngono apik lho apa neh nyuwara. Tak tapuk sih. Lho. Iku lho sing ditapuk aja aku. Lho muni ae kuwi mbok kon meneng nyapa to. Mau tak buat ning sumur balik rene nang. Wah iki sumur masane uget-uget. Wiwitane. Lumayan lho Mbak Eka iki dagelan Rembang iso bawa barang. Suwantene lho, mboten kontrol. Handerek sang peke. Kejaba ki yo lumayan dagelan Rembang penyanyi hadro. Hadro niki tajwite yo apik. termasuk saged ngumpulke warga masyarakat sing sregep sing gelem mara ning masjid nggih niki. Masa? Nggih, wayah adan dhuwur leh adan jam wayah adan ngisak ke adan lah jam 09.00 bengi parani wong akeh. Iko sing adan dudu aku. Sapa? Pak Igit. Nyapa Pak Igit kok adan jam 09.00 bengi? Mbok diarani subuh. Anu biasane sarene kulino esuk no lha iku sare sore. Dadi jenggirat jam 09.00 langsung adan subuh. Iya calon DPR, Mbak. Napa DPR? Pun daftar keng Partai Demokrat deh. DPR di Rembang. Pak Igit iki kok pun. Ning mboten memenuhi syarat wong ijazah SD. Terus ditolak. Sing tak Wis melu rapat untuk snack. tiwas entuk snack ambek duit ijazahku ora mumpuni no. Iki kisah nyata lho Mbak Ika. Iki lagu Ora yon tenan. Tenan to niku. Tenan. Lah mamane piye tak iso budal entuk snack barang. Aku ki sembatin. Geding aku. Gek sing budal ki rumah saku rak ya wong akeh gudug-gudug. Gek wong 22 kok ya wonge ra kenal kabeh ya jebule daftaran. Nek informasi lho kok ngendi muni iki diwaca sik nyapa tekok kok iso budal. Ning surat ini dimohon hadir jam sekian di lokasi ini ngono. Aku hadir. Wis dijagokke nek perkara kepopuleran wis entuk. Ragat wis entuk. Apa-apa wis entuk pendukungnya akeh. Guru kurang siji ijazahe guru SD. SD. Iyo kanggo lho jane. Apa? Sekolah ndagel mung kuwi. SD. Sekolah dasar. Kenek apa kuwi? Kenek sekolah ndagel kok kuwi. SD. SD ki sekolah dasar kok sekolah dagel. Tak kira sekolah ndagel ku mok ngono. Duh. Oh. Rontok mrene ngurimu Iya, ki ra iya. kenek dipecahe. Lah ngopo to? Indah. Kenya ayu yo Ben iki bojoku swara loro kok. Mana suara siji biasa ya Mas, swara loro kok arep-arep dadi membentuk anu ke lo harmoni ngono kan lho. Bener, Suara bener. siji loro kan harmoni. Ning bareng nek dhewe ya nyelentreng jenenge. Wakuk pisan malah. tak kira kowe iki arep ngelem. Jebule mah. Aku takon duet karo aku lho kok malah nyoro dhewe. Jane ki mbelok sapa to, Bro? Apik lho Bela Bela. awakmu. Lah ya aku ki. Aku cuma bangga ya dibela ya. Dari suara sih nyelentek ya tapuk Bojoku kula. Bojoku bagus to. Oke. Kaya bukan tutup pantal. Nah awakmu kelas dadi bojoku numpak motor ora geblung nek kaya wingi ya. Lah nyak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah kok iso ora geblok nang mbok jaga mesti. Iya. Tenan. Tenan. Aku dijogo awak ora karo-karuan. Ya dijogo sebaik mungkin. Iya lah wong kowe njogo raimu dhewe remuk. kowe ngarani Mulane bener. kita sik ya sekata raimu ayu mbok ge remuk lho. Oh iya ya, padahal pakai anu nggon remukan ya. Iya iya iya. Ning Wah. boleh ya. Remukan kok iya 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 iya. Lah aku seneng. Nesu aku. Ya bener. Ora nesu aku. Kang olabu
Doyo. Doyo. Malah budaya warga mriki ya komplit, tak doyo barang ya komplit kok iso. Iya. Budaya. Mau ana buta ya ana pakto. Iya. Terus Julang diapusi Eka ra krasane. Aku ki gek piye ngono lho, tak musuh ya piye wong aku sayang. Allah, masa ngono kowe kamu? Lho, Mbak Eka itu duwe bapak kamu itu toh juragan ayam toh. Kok tahu? Kamu selalu berkukuruyuk di hatiku. Wah, iya. Apa emang bener bapak kamu juragan ayam? Bener. Aduh layak kamu ambu telek loh. Pas Kok Telek pitik jenenge apa? kamu kok nyedak-nyedak telek ya? loh nggak apa-apa kalau sudah cinta baru tai kucing rasa coklat loh. Percaya. Tenang Mas. Sorry ya yang ya bobok sik. Kok kagak rono neh lho. Ngono kuwi. Dan Sowan menyang kutha gedhe. Kayak murid-murid kleru leh ngono mbang. Lah pripun? Sowan nang kutha gedhem. Duwe wong rembang nek kutha gedhe karane gedhem. Saking gedene menawi Pak iki dadi gedhem. Kutha gedhe iki ibu kota, dadi dijak ning ibu kota Jakarta. Contone umpama sakniki teng Jakarta. nggih tapi aku sowan rene iki langsung gumun lho. Apa kene iki nek bakal esuk enek bandara apa piye to Mas? Lho kok iso? Lah dadi ning kene mau misal nyinom nek nggonku ngono lho. Ngono iki mendarat ya. Oh iya, pendarat kene jenenge. Mendarat ngono kuwi. Nek cara Sragen sinoman. Sinoman kuwi. Cara kene iki Mendarat. pendarat lah nek melakukan sesuatu di rumah wong iki jenenge Mendarat. Lah ya. Terus sing anu nggon tayub ngono kuwi iku Pramugari. pramugari. Lah ya kene enek bandara kok. Ngono nggon bagian udaraan. tak kandhani no. Ki ora pramugari pesawat ki ora pramugari tayub kae sing tukang nyiarke lagu. Sing nderekno nyebut-nyebut sing ape nembang utawa sing ape beso. Iya. Kok ora pramugari pesawat kok parti kucing dadi apa? Parti kucing. Oh iya. Heeh, parti kucing. Kok wedi lho. Parti kucing iki jogete ngono. Jare wis mari kok iso kaya ngono. Iki mbok iki marai lulari neh kok ya. Jare wis mari. Banget kena. Bendara teruskan yung yan. Yung yan. Alah. Saking tresnane kok. Iya. Yung. Wah. Wong nek anu ki pisan kok malah medal wong. Wis ana gumoh meneng ae pertahankan no. Tak mbohi pokoke. Aku iso bayangke yange kau kita guyu terus nek ora guyu nek ora guyu bludrek malah ya. Tapi aku belum punya pacar loh. Durung duwe, Aku belum duwe loh. Iki yo ana sing legan urung duwe. Sopo Warisane akeh satu-satunya pewaris tunggal. Ndi wong ndi ngomongno aku to. Ki. Pewaris tunggal tenan. Pakane omahe gendenge akeh. Gendenge akeh ora pakean. Kabeh omah iki gendenge akeh. Iso. Gendenge akeh gendenge. Pewaris tunggal kae. Sak lemahe ngono. Lemahe piye lemahe? Lemahe pirang-pirang pikul. Tapi ya gak apa-apa karo kuwi. Gak pernah nesu. Masa? Aku lunga yo. Aku lunga gak pamit we. Suka aku, suka. Gak aku tetap kagak cinta kamu bercanda. Aku ki ape nesu wong anak ora nesu ki mangkelno. Ketone mbeloni ning jokrokke. Mas Julang iki duwe campur sari Mbak Eka. Campur sari. Campur sari Julang. Laras. Sok dijak ndang tamune Mbak Eka. Mbok yo dijak nyanyi-nyanyi. Yo duwe ketoprak. Alhamdulillah ya. Jati Birowo. Lah kok piyayi jan ora montro-montro. Ketok elek tapi batok bolu isi telek tenan. Alah kok isi madu. Awakmu ki jan ketoke kok ora mitayani tapi subhanallah. Gendeng kuwagih no. Ben ngeblek iki kowe kok. Bener. Milih iki apa iku putusanmu bengi iki ditunggu lho. Nek iku kae ngantek warisane mbok doni lho ya Pak.
Aku ngerti lek kowe sugih nyapa. Apa? Korbane kowe mesti. Ora kok ya. Ya Lanjut macet tekan iki. cakepane Mang. Selendang. Selendang. Iya. Selendang kuning apa sutra? Kuning. Iya saiki sutrane warnane kuning. Iya. Selendang kuning kang saking bukit. Cengkoke penak. Mergo Mbak Eka iki yo dalang. Nggih to. Pas dalang ning dalemnya aku nonton streaming wayangane apik. Elok dalang. Dalang cewek. Sapa ngerti sampeyan Hari Kartini ning Rembang tak usulke mayang kan. Aku dan latihan dalang iki beban tenan. Kok iso? Nek misal tak sigit ya. Dur. Perang iki cak sawang iki kok ketok penak terus aku melu teru-teru wae. Dur, Pengen awakmu ajar teru dalang. ya apa? Wewu penak. Tenan Dik ngenani. Kok 1000 iki sebabe apa? Ngiwo-iwoi ana sing ngiwo anggere perang iki lho. Ono sing wawi. Mik kan ana sing sedang ngiwo-ngiwo. Oh, tanganmu ngiwo. Dadi aku wis duwe terobosan besok nek mayang berarti nganggo clip on. Oh, ngono. Nek ngiwo ngono lho. Sing wawi mik ta. Iya, treng ngene iki ngewo ya. Nek nane ndoyi gawe umik ngene ngene nyulek mripate. Ya ora ke dalang ku yo nganggo ngene, sok klik on ya ora apa-apa. Tapi enten mbok menawa jejakan ngenten niku gimana? Misal dalang wedok, dalang lanang ada perbedaan apa pripun? Oh, pengen suara jrek. Jejakan niku nggen keprak niku lho. Oh, carane mancare sikil kiwa dekek ning kiwa. Lah iya tumpake dhuwur. Mula-mula sikil kiwa ya ning kiwa. Masa sikil kiwa delene ndas. Iki penjelasane lho. Aku kok iki wis melok sentet jelas e. Sikil kiwa delene ning kiwa. Aja gugu no. Sikil kiwa Karepku sikil kuwi takone bokong. Ya, aja nek iso sikil kiwa kek ning ndas. ditumpake tengen ngene. Jarine disingkap. Nek wong lanang. Tapi kamu kan ingin mencari cara lain ben ora ngeprak. Nggih. Nganggo DTX. Nah, Oh, kuwi. Detek dadi pripun? detek iki mbok kon kotak. Dipencet. Alah, midi ngono kuwi. Oh, ngaten. Dipencet, engko nek ora iso mencet sing mencet aku, aku senengane mencet jedek. Tik. sembarang Pak Igit dipencet. Aduh. Remote HP penceti kabeh. Iya, sak mripatmu. Ya. Dieling-eling ya, Nduk. Pak Igit ki nek ngendikan dieling-eling, nek kepengin apik sikil kiwa deleh ning kiwa. Nggih. Kuwi bener apa ora? Tak eling-eling pokoke kuwi teori sikil kiwa dhewek kiwa, sikil tengen kek. Tengen. Kek matamu. Iki Pak Igit iki serius lho. Dadi aja ngantek ijolan. Iya, wis. Tapi omonganku bener apa ora? Bener. Iya. Kok nek ngantek sikil kiwa dideleh ndas. Oh. Darani barongsai. Gek iki lho cahku disuwuni pendapat pas. Tak eling-eling cangkem bening cangkem. Terus sikil kiwa bening kiwa. Ya. Ben ngono. Catatan mbakku no. Iya. Selendang. Kuning pun niku saking ukir. Nah. Suara lain. Suara kurang premono ning wasesa ngungro. Iki nyapa? Kayak cah mau lho. Endang. Oh, endang. Ngungro. Wah. Piye cengkoke? Iya munggah kan iki lho jane pengen memainkan gulune iki kok iso lolor kaya Endang. Kaya endang. Cengkoke apik tenan. Sesuk dadi pateni ae. kok dipateni. Pateni rasa susahe no, ben iso gabung seni. Oh iya. Oh aja kaya ngono lho. Ora. Angungkrum. Angel golek sinden Rai Gayor. Kene. Pisan-kas sinden rai naga. Lah ya nagane bentuke gayor. Oh iya. Gayor. Terus no. Bareng ta? Terus no sesideman. Jaluk dikancani no mboten. Monggo nderek mawon. Karo Mbak Imroatul Imafirda. Imroatul. Iki kembar aku. Lho iya ta. Kembaran kok sitoke ngene sitoke ngono. Sedulur Sinarawati. Iya. Kene mah Mbak Ima iki sinden sing terkenal pinter ndelik. Ndelik kowe to.
anggere sikil mesti dilik ngene iki ora ditunjuk. Liyane wis kena coba ndek ndelik. Mbak Iman. Wong tarae engko bergiliran mangsane kok ndelik. Nah. Kuwi ditunggoni kanca-kanca saring mbat singgan sedo lenggah Mbak Iman. Nggih, Mbah Kung Surono nggih. Mbah Kung Surono. Pak De Jarno bareng sih. Tasih. Lho kayaknya gitu. Mbok bisa mriki Pak De. Iya Pak De Jarno. Pak De. No, Pak De. Nah. Monggo Pak De Jarno. Iki Cakraning Rat Fans Club kok saring ngembat singgan. Kene CFC-ne akeh, Mbak. Nggih. Eka singgan, Snori. Terusan Parengan, Jatirogo terus terkumpul jadi Korwil Tuban. Mengki sing Rembang, Kaliori dan itu sekelumpuke Korwil Rembang. Rembang. Semarang, Jakarta dan luar Jawa. Banyak CFC. Luar biasa. Kemarin pas aku lagi teko kene disambut kanca-kanca CFC jan ramah-ramah. Ora Sing saka Arab ono Mbak Jedah nika Maya. Mbak Maya Lupujar. Mbak Maya Iku yo CFC. Nggih, Pak. Juragan Sapi iki, Kak. Pak Juragan Sapi. Iki ape besar ape nyalon salaman mupeng. Yo salaman sik lagi. Oh iya, Pak De Jarno salah satu penari juara 1 Tari Tayub Kabupaten Tuban. Oh nggih. Juara 1. Pesertane piro Jo lombane, Jo? Tunggal. Wijane lomba kok tampil pentas kok iso. Niki boleh ada satu lagi panggilan. Sinten? Boleh? Anu Pak Carek tesih lenggah. Pak Carek. Pak Ali. Nggih. Maksudnya sing nyopiri wae lho, Mas. Engko nek Lah, Pak rantene Pak Ali. wayangane bar ade ronone piye wong macake ning kono. Oh, tak kira Ora bisa. santai. Pak Tarik wis tak WA kok. Bom nang tinggal mulai mawon. Iya bener, Jo. Aku melu nyawang Melu. Oh, melu nembang. Nembang Oh, karo Mendi Beksari. Sesi Deman. Heeh. Sesi Deman mengko Munggahe masuk kula kopi jahe ya masuk, Sriuning ya masuk. ora kopi jahe ora. Sesi Deman polos. Polos nggih, polos ora sangat munggah. Ayo. Enggak kopi jahe, kopi Kopi ireng. aku gelem. Aja wong tembang kok gelem nganggur lho. Langsung dangdut ya? Tayub Nggih. dangdut ya Pak Dejar ya? Taib dangdut. Oke. Ayo. Tuket ya gen roh. Sesi Deman karya Mbah Sukron Suwondo. Ayo Mas Rangga. Nah, itu jogetnya Eka cocok nek timur jogetnya. Oh, enak lagi. Mbak Ima, jogetnya piye jogetnya? Aku dhewe yo ora weruh. Joget ta? Emang kira iso joget. Ora iso.
saiki. Piye? Saiki. Sesuk. Iya. Urip ana kutha gedhe, kowe tak tukoke, masa isine. Apa-apa wae, nadyan sesideng, Matur nuwun Pak Matur Dejarno. suwun Pak Dejarno. Kuwi mau nek sing ngarepno kendangan tayub cara Tuban ngono kuwi. Tuban sing mau sing campur koplo niku wau. Heeh. Koplo dangdut terus di selo. Memang garapannya seperti itu nggih Pak nggih. Asli ya. Oh iya. Pun kas iku nok dadi Tayuban. kono-kono ki ora ono. Nek kuwi jenenge tayub koplo arah Tuban kaya Ya. ngono. Mungkin Mbah Narto entuk ide kendaki sapa ngira ya kok Tuban ya iso. Sapa kira niku? Oh, kendangane kan kaya kuwi. Tenan boran. Iso tang tunduk telah. Tak Iya, iya. ngrungokne. Dadi punya daerah punya ciri khas. Pokoke kok tak rungokne ya. Kuwi ku mok nggo latihan kendang ning Sragen kuwi iso. Turun jogetmu iso. Kulo. Rajang Mbako. Kulo Pak Sigeti nek memberi saran genah bener kok mau guna dicekan nek sikil kuwi gunakno sikil kiwa. Lho ngono ora iso ora dipercaya lho, kudu percaya ngono kuwi. Pamundutan Loro Jonggrang Pak Igit. Sapa sing nembang Loro Jonggrang. karo ayammu? Iku Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Loro apa to loro? Lah sing bener apa? Roro. Oh ya. Roro ayu. Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ah, iya. Tenanan. Ya tenanan lho ya. Nembang karo ayammu apa piye? Ya aku karo sembarang iki gelem. Toprakan karo jonggrang kono. Ra wis yaene kok. Nyapa? Wis lak gunung. Bare jare jam 5. Pak Igit iki di WA iki lakone dawa. Heeh. Iki rampunge 5:30. Ya. Mergo kembacut ning Purwosari. Wis. Sing nembang sapa karo jonggrang? Ayo, jenembang Me apa Roro Jonggrang? Oh, coba iki. niki pertama lagu pengalaman ini. Pengalaman piye? Ketemu kula Roro Jonggrang. Wah, Dek, Pak. Gorong iso sanggulan ya gorong iso jariane iki kaya suster kawan sakmene iki. Iki sing dadi Roro Jonggrang. Dadi Bandung Bendoso. Bandowasa kok Bendoso. Bandung Bondowoso. Bandung. Kayak Mei Roro Jonggrang, Julang Loro Asma. Seseken ayo plempeken karo Mei. Kok mlakumu ora padha kancamu. Dalam pripun? Kancamu iso ngene kok. Ora iso. Mboten saged kula lek ngoten niku Dek Mbak